Masalah sawang kok TV ya lho, Mbak. Kok TV masalah iki nembangi gulu menjengi keter deh. Iki jenenge nek epo. Apa kuwi? Bolok. Teleh ha. Ayo aja kendel kok ndak kowe ora maju-maju. Kok aku pinter aku, wasis aku, intelektual aku, terus kono ngopo? Oh alah men. Upamana nahkoda Yoga-yoga nyawangku karo mleki duwi ngopo to, Jos? Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning aja ngono to, Mas. kuwi argo ngidoni kowe ra sida. Diulu meneh. Perasaan kok ada nyawang karo ngelekidu apa tertegun apa kagum karo tertekan. Tertekan. Tanpa prehu sasat sarat den pepetri Suara lanang rasa sok cantik bahwa jati dirimu kamu telah lahir sebagai laki-laki suara lanang. aku Widam Waduh. ya. Bisa pamerno, Pak. Pamerno. Mbak. dalane kok umpamakno ya ki salah kampung Oh kok. iya, Bismillahirrahmanirrahim. Duh, Ngatur kelak. Pantai Sekipu. sekupi ya. Umpamakno nah kudu sasat Lanang wedok bareng, ayo.